Oke ya guys ya. Ki bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi ning Lali Mantan TV ana kosan Rantolo. Ing pajerone bobrok neh, bobrok dan bobrok dan bobrok klomo. Iki jenenge sapa? Pajero iso. Pajero. Twinki ya opo? Twinki, apa Twinki? Iki ceritane iki arep ning gone ning mah kulon ning gone Mas Tardulen arep nonggo ning gone lek tri kulon kono kae lho sing gone dhisik mangan mie ayam kae de. Dan dik mangkan dik esuk tuku iki to urung kepangan pecele urung kepangan lho. Berbi mangkak wonge malah luweh milih gaglak sego apa jenenge? Sego jangan sing leh masak mau lo adang masak jangan katas karo kacang enak iwak emeng wong milih mangan milih kue yoyo wong enak iwak ae luwe milih sing enak iwak ae ketimbang sego pecele oh lala terus yo wes iki gawa rono ya ta kedi nganu nge ramen neng kono cara neng kono ke. Dan akhirnya dia pasrah dan Danira kena. Dan akhirnya Pajero nyandong kroges. Odoh guys. Lodo akhirnya dan ini ya harus pakai siput. Ayo cus. Alah kena bocil nah alah ya Allah ya Allah. Orang ning Surabaya orang ning Bluru wis sing ngetutne bocil. ayo cus. Eh Londo wis 10.000 tok 8 guys iki dilalah nek sate ayam 10.000 oleh 8 biji. Iki lagi karo londo iki Mas Julene ngene. Wis gak teko? Gak. Dhek kurang. Iki Pak kae Pak. Nganu 10.000 oleh 8 apa Pak? Lagi engko ben papat-papat Pak. Ben engko pangan karo londo ya Le. Sing adil. Kas to kuah gata. Kirimu logo anu gak? Nak rola sewu angsal pinter mbak? 10. Oh, 10. Sak porsi rola sewu oleh 10 tapi nek 10.000 oleh 8. Anu pak tumbas sak porsi ya. Sak porsi kalih nikune 10.000. Jadi pira? Pinten 18 nggih. Betul. Iya toh. Rolas karo rolas karo 10 rolikur rolikur sekolahnya pak kalau sekolahnya goblok ini sama kali kulo waduh sekolahnya goblok ngapun ten wah pun di sangeng pun di pak niki pak oh sangeng TPN oh TPN guys kita bakalnya guys nanti ini bakal sulan aneh ngarepe bro oh alah iya iki kula nganu Pak lebok ning YouTube mboten napa-napa nggih. Nggih. Pak engko ben pake karo pake ben ditutul pisan Pak. Mengen nek pengen delok gambarin jenengan teng Lali Mantan TV, Pak. Lali Mantane gandeng spasi TV, Pak. Mesti ditutul jebret sekrepe abang, Pak. Mengke nek delok iklane wis dilewati ya, Pak. Promosi, Pak. Promosi. Ini sate ayam gitu, sate ulo lagi ulo padel, boyo, seliro buto, buto ini
Pedes Pak nggih. Iku pedes apa ora? Sapa mong? Pedes ora? Kecap. Sing loro iki gak pedes Pak, kecap Pak. Kalau aku iku. Kula pedes. Londo iki. Ketemu londo. Kayak bumbu tok dadi gak karo sate. Sopo? Londo. Londo. Kowe bumbu tok ya ndo ya. Bumbune tok gak karo sate ndo. Aku. Oh, enak. Enak bumbune tok. Terus ke lagi neng Istana Merdeka bro, kayak karo lek kulit trik kayak ki tunggale makku podo mbok beda bapak lek trik ini segini gini ki gue kira lek Nek kene mas, ana sitok kok sitok. Gak, aku gak tuang loro. Alhamdulillah. Kilo ul. Kilo Mbak. Mbak. Salak bosok. Kilo juga pecah. Juga pecah. Kakak. Sitok kilo nya. Wes sitok rek, gak kowe. Wes aku. Kilo Mbalan. Wong aku sitok wong loro jantek. Enggak. Tahune. Ora lah, sing payu sing elek-elek iki malah kok sok. Sing payu iki sing elek-elek. Eh, nganu. Doyan iki mesti. Iya. Pisan. Aku mau tuku sate sing cocok. Terserah Mbak. Aku ambil tahu ya. Nggih. Mambu lah iki nek esuk. Wah, mosok mambu. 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 Mambu ah. Mambu celok. Ditanya, kula apa? Mambu ra mambu. Iki kulit kok. Ya dipangan. Kok pancen sate iki. Wes, aku tak mlaku. Nggih, monggo. Mlaku rene. Nggih, boten napa-napa. Eh, terima kasih nek tak jenengku. Kok pinggir iki? Sego kacang mbek tempe. Kacang iki Masa segalanya kecut? Ya Allah. Apa itu yang kecut guys? Ini soalnya memang isu guys. Lagi di pan lagi. Jadi mau deh surat dapet di pan juga. Coba ya. Jangan nuk. Jangan juga cok sih. Kelalen. Jura kelalen sama Mang masak. Rodok nganu. Rodok kecut-kecut manja. Mambu guys ya Allah. Duh mana-mana aku. Nek sik banyak kan. Kur. Ngampet kok enak-enak kemampu. Cocok mang enak iki enak gedrong aneh. Lah iya. Malah ini. Iya. Kur. Mambu. Oh. Biasanya. Ya iku wae to. Tak kusi wara kok. Enak. Mambu. Kita mas sampai. Aku sing gedung sapa? Ya. Dan macam apa? Agas terus osan gedung sapa? Ya yo. Tapi ye. Salit. Oseng godong sapa. Mantul. No.
Sing mambu iki nganune. Iki guys. Heeh. Pakane ya Allah, di kerupuk lah. Mambu. Tuh manis-manis banget. Kau lah. Aku tuh mau ngomong. Apa ya? Sama siapa ya? Gudung siapa ya? Gudung telo ya? Gudung di. Tegak ngel. Sesuk dijoli. Apa nih? Dijoli sego anyar. Sesuk tuku sego guys panrene ya. Bareng-bareng. Panganan ini iki apa kok panas? Ulas ya. Oke, nek bature iki apa? Yuk mangke. Kalau-kalau mangan karo bocil lho. Terus ngali. Yuk cepet nek kerupuk yuk. Yuk. Yang kedua, Pak. Ketemu neng kene nah. Ah. Pasukan. Pasukanmu ya. Belum tinggi. Neng caprok ditopno. Nanti ditopno. Udah ya, belum. Nanti nanti gue diparani. Sampai kue. Aku dingin. Aku dingin. Santai. Cukup sama. Hai. Gak usah ngurut. Kayak samit. Awas mau rincep loh. Tak buang ya. Nek kesobrok telake lho. Loh loh eh dilepeh loh. Yuk. Apa pedes ah? Bu. Pedes ya. Oh iya mah enak sambelnya. Ini pedes. Enak sambelnya. Cucu-cucu. Cucu-cucu kalau ya. Encat-encat. Kerupuk api nengah loh. Kerupuk itu. Ojo. Gak boleh. Masalahnya apa apa tuh? Cong telo rambat jadi. Nah ini mang? Apa? Cukup sih anak. Muk. Kacau sole. Masalahnya kena bensin ya. Ngomong aku nak main karo ulang ini.
jarang masak. Tangannya loh yuk. Ayo jangan kenalin ya. Anak rep. Ya ke kuwi. Alah sing gagrak kowe nek jajan nak esok madiang baru. Jadi ini dingin bengi lagi kayak ini mbak manoknya. Lepen apa? Ada yang minyak kayu putih. Lep manoknya manok siapa? Kaya di sana. Manok manok mana? Kayak hot ini kayak kita kita kayak. Oke. Oh nganu pangan tengok gue mau. Apa sih kakek? Cintung nih ya. Ayo pernah terus. Nganu pak, sok nganu. Ini gigi gak nganu, gak puas yo. Kayak mangan wong segone malah rodok mambu ya pak. Walah. Besok dijoli guys. Engko apa dhewe sing dijoli sapa? Gustawa. Yo lah, yo lah. Iya bener. Apa jelas areng itu neng kono. Neng kono iki jajan. Iya. Wong pomah yo mangan jajan yo jajan es dicepahi. Aring ae. Dadi wong-wong iki saiki nek golek anake rasa mumet. Golek ono ngene marsa ketemu. Yo ora tet goleke. Yo wis teng kono, nganu sasa. Yo wis teng kono. Berarti teng kono kabeh. Teng kono kabeh ora mulya. Pokok awal-awal mulane iki aku bar ngekeki jajan ning sekolahan kuwi lho. Ora jembar lak sak sekolah ngekeki jajan. Ayo mari ngono kuwi terus ngobyuk bar kok mulai kok bar jemah kuwi sampai saiki. Gak telat bocah. Nyawa tok nek. Rame. Iya rame malah. Malah malah seru. Aring malah. Aja nakal. Malah pecah-pecah daring ini kono. Ning desa ki ngene iki guys, penake karo tangga-tangga ngono kuwi to. Akrab karo tangga-tangga ini. Nek kene iki los. Kene iki ceromono padang demadang de bareng-bareng peri-peri gagak bareng ini iki biasa. Nah, kene iki nek mangano senengane bareng-bareng terus. Ini Mbak Cici kane kalau Cici ceromono iki nganu tim ruwet. Wes kene iki tim los dol tim los. Ruwet kene iki. Tim ruwet gino-gino iki manggone nang kene iki. Dikit-dikit tok. Jenenge yang gak apa-apa. Iki lagi mari tuku pades, guys. Engko awake dhewe arep tekok de tekok. Pin tak epirong, oke? Cus sensei. Cus. Lah cepeng kan jenenge jati nang ngono. Jiko cepeng. Oh, jenenge. Lah kan kan HP ne jek kene awe. Jek slewek yo jek nganu jek makan. Yo mati engko pece nami. Sok ora sewa. Ben dikumbah. Ya, HP-ku rusak. Aku tera juen, kau piye? Tekan jagung ya. Gae icer ora gelem ngewangi apa gak gelem ngewangi. Yo pas ndang-ndang Pak. Icer kek. Lah masake. Kok kaya pas masak. Pas icer. Iki pembahasan HP guys. HP ini Ayu iki lho. Ayu sing cawe dok rodok nyemang kuwi mong lho guys. Ya dulurku dhewe jane. Wong anake Mbak Elektri iki. Manggone ning luar Jawa kono dadi kaya kene ndablek. Ya padha kok ica ngono kuwi dipondhokne ditokno. Nah HP niki ceritane iki kecemplung WC pas tilpun-tilpunan karo gendaane. Kecemplung WC akhirnya dublek-ublek-ublek dicicak seru ini akhirnya tapi iku rusak.
Wes kono ya guys ya, makasih banyak supportnya buat semua family scraper Ranto Online semuanya yang sayang lali mantan TV. Pokok muga-muga dulu-dulu Ranto nang ado kono do dikei seger waras, panjang umur, murah rezeki, ya Allah raine mbulak banget. Amin ya Allah. Nggih kita ketok rodok glowing lho. Sono yo salam tutul abang tutul abang abang tutul abang abang. Piye? Kan salon. Salon apa? Kapan aku salon? Ndek-ndek. Endi? Oh, maskeran, maskeran. Jaman kapan, jaman bawula. Wis ngono yo guys ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sukses selalu nggih. Nggih.